Halo Gas, ini welder, pakar welder dari desa Pagersari. Hah? Apa macam ini? Ya iya, welder profesional Pagersari. Ini sipu profesional Pagersari. Pagersari apa anu kowe Pagersari? Kowe iki ya, kurang gede ya. Nyapa? Iku lho, kowe iki gede ne. Ora lho, lek ngowak lho. Heeh. Golek gede-gede. Engko weldinge malah kene, Pak. Kene ora ketut. Ngerti? Kok malah nyisih rene tok nang plat tok. Lek ngene iki bener. Dadi kok welding iki ketut. Karpe virus iki tengah welding iki sret. Yo iki kena, iki kena. Ora kok kene tok. Mangan kiwa tengen. Oh. Ya sesa jane iki mangan kiwa tengen, tapi kan carane ora piye. Iki dadi sawang iki kaya ora kena ngono lho, sing kena iki mek kok plat sing iki tok. Ya kaya ngono. Jangan lah.